Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Tati Susanto Temanggung. Kanthi irah-irahan njupuk iwak duweke lelembut. Cerita lelembut iki dialami dening Simbah Kakung, kapernah pakdene bapakku, sing pidalem ana tlatah Temanggung sisih kulon. Simbah iku priyayine kendel, gedhe tirakate tur ora wegahan. Penulis mbeberake cerita iki sawuse 2 sasi kepungkur aku sowan Simbah Kakung nglegakake diceritani nalika Simbah Kakung isih enom. Awit putrane isih cilik-cilik, dene wektu iki putrane wis omah-omah lan duwe putra loro. Ateges Simbah Kakung wis duwe putu. Ceritane mangkene. Nalikane putrane isih cilik, mbeneri makeme rada angel. Kamangka Simbah Putri mung masak jangan tok. Putrane kepengin lawuh iwak. Mbah Kakung tanggap marang putrane sing kepengin maem iwak. Nuli Simbah Kakung tindak sawah njaban desa sing ana blumbange. Wancine sore sadurunge maghrib. Simbah Kakung nyangking ember jaring karo serok. Mbah Kakung tindake dhewe. Njujuk blumbang sing sisihe gumuk ana tandurane wit-wit dhuwur. Kayata wit nangka, pring petung, randu lan sengon. Yen manungsa lumrah ngarani papan iku klebu papan sing singup utawa angker. Nanging tumrap Mbah Kakung sing dasare kendel ora dadi sebab, mung dianggep biasa. Nalika Mbah Kakung wis cedhak karo blumbang kuwi, dumadakan ana drangkong sing ngadang ana dalan ciut, rumpil tur lunyu. Nanging kanggone Mbah Kakung ora wedi babar pisan. Malah drangkong iku diwacake donga sing mligi kanggo mbekem memedi. Nalika rampung maca donga, drangkong iku ora sida nyegat, nanging malah mundur mepet wit jati lan semende ana kono. Kanthi anteng ora wani obah, apa meneh medeni Mbah Kakung. Manut batine Mbah Kakung, drangkong iku genahe ngadangi Mbah Kakung aja nyedak blumbang sing ana iwake lele karo kotes. Genahe drangkong iku minangka satpame sing mbawreksa alas kono sing ana blumbange. Sawuse ngliwati papane drangkong, Mbah Kakung nyedak blumbang kanthi nguda rasa dhewe. Wah, blumbange iki jebul iwake akeh banget. Lah kebeneran, anakku tak cekelake iwak akeh ngene genah padha seneng. Sawuse Mbah Kakung seneng anggone nyawang blumbang akeh iwake lele karo kotes. Tumuli nyemplung blumbang sing dasare cethek. Banjur wiwit nyekeli iwak lele kotes dilebokake ember. Tanpa capo. Bareng anggone nyekeli iwak iku antuk setengah ember, teka ana swara tanpa wujud. He, kuwi pitikku aja dicekeli.
Swara setan sing dirungu dening Mbah Kakung. Ana swara iku Mbah Kakung ora ngrewes, nanging tetep nerusake madai iwak saka mrumbang dilebokake ember gedhe. Sajake sing duwe iku saya jengkel lan bengok-bengok ngelingake ora direwes. Saka jengkele setan iku ngetoki kanthi wujud asline. Yaiku kaya wong lanang sing brewok nganggo klambi ireng. Mripate mencereng semu abang. "Hei, wong edan, ora ngawur. Kuwi pitik dak umbar malah kok cekeli. Hayo balekke." Aloke setan sing bau reksa iku. "Mbah, ora rembukan. Sing penting aku mulih nggawa lawuh." Wangsulane Mbah Kakung sing tanpa duwe rasa wedi babar pisan. "Wo, dasar wong edan. Dudu kowe mono wis dak tekak. Kowe arep tak waneni percuma. Wong kowe manungsa sing ampuh. Lah ora ampuh kepriye? Saben dinane ngombe jarang sing panase kliwat ukuran. Lah jarang panas kok diombe." Kandhane setan iku karo ngawasake Mbah Kakung sing ngiwut nyekeli iwak lele karo kotes. Panyawange manungsa cetha iku iwak banyu jenis lele karo kotes. Nanging jebul beda manut panyawange setan. Awit kanggone setan iku pitik. Mbah Kakung rada geli karo gumun dene manungsa sing sok ngunjuk banyu adem didungani nganggo surat Al-Fatihah kok diarani panas. Jebul panguwasane Gusti Allah, banyu suci adem lan seger tur mambu donga iku tumrap manungsa pancen nyata adem. Nanging kanggone setan lan sebangsane lelembut, rumangsane jarang panas. Iku perkara aneh sing nyata. Tekan omah iwak iku digoreng. Rasane ya enak tur aman, ora mbebayani tumrap manungsa. Karipta dening Tati Susanto. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 21 tanggal 1 November 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.